Umi salim sih karo Klidik. Dan yang terpenting jenengan kudu salaman bekti karo Mas Gluduk mumpung bengi iki lagi seneng aweh dhuwit ning sapa-sapa. Siap ya ayo. Loh. Siap ya. Ndi duwite? Kaliane sampean paringi dhuwit aku ora. Lho, lah kan grupe kono. Oh, nek grupe kono enggak? Yo nyuwun ketuane no. Rene Nduk. Sing jenenge wong sedekah ora kena pilih-pilih. Nah, betul. Apa nek sedekahi bocah mahasiswa sing nguri-nguri budaya kaya jenengan bakale ora lekas kaya kebak matur rono. Ayo. Martabatmu kan saya dhuwur nek gelem. Aku meh TA lho, aku meh tugas akhir lho, mosok sampean gak mesakne aku. Ren, tangi solo duwe Ren. Sabar nang iki Ren. Kan kalau ngenteni sesuk kok kene ya. Mas sesuk 80. Ya arep kepiye-kepiye ngene ya, Nduk. Dipun. Masmu kuwi panggawa papan. Nggih. Yen maringi ngono ora gelem ning nggon papan ngene iki apa meneh sampean lagi ya sak padha padane seniman. Boleh tak paling ning kene kon dikira aku pamer. Nomor rekeninge nggih. Siap. Rekening bank. Rekening listrik aku tak jenenge papen 50.000. Aja mbok gagas ngene iki lho. Wong tuwa sing ora kena kanggo sendenane cah nom iki ya ngene iki. Heeh. Dadi bocah sing ngerti tatanane bocah, dadi wong tuwa sing ngerti tatanane wong tuwa. Kepiye yen bocah nom ki iso ngajeni wong tuwa, ya wong tuwa ki iso baliknya kudu iso ngajeni cah nom. Nggih. Ben iso disendenan ngene iki ngono lho. Aku iki disendeni mantep lah kok. Coba dadak karo Mas kae. Dipun. Daun apa, Mbak? Ya nyuwun pitedah kepiye ngono. Daun apa ngene? Ora nyedak tenan biasane yang karo wong wedok. Nek aku wis biasa. Cuk tamong ya. Iki pamane kowe nyangoni Umi. Mongko karo Umi mbayar SPP utawa nggih sekolah bayar kos. Otomatis lek iku hikmahe dadi ilmu. Ilmu itu sangat luar biasa manfaatnya. Sampeyan omahe saya gedhong magung-magung iso tingkat pirang-pirang. Maaf ya bos, jane kula niku arep nyangoni cah wedok. Lek sing ning ngarep niki entah iki ndak masalah. Terus sing ning mriki ra apa-apa, mergo wong lanang. Kula niku kadang-kadang tuh perang batin ngarepe kula niku lek nyangoni wong wedok. Karena gini, yen kula nyangoni wong wedok itu kadang-kadang tuh wanita yang wanita yang ada di dalam hati saya. Kadang-kadang tuh ketidakterimaan itu muncul Mas. Cemburu sosial. Oh. Jadi kula niku nyangoni wong wedok niki antisipasi saya di panggung ini iso kula batesi Mas saya. Sopo maksudnya? Lho, kula nyangani niki enek sing nesu Mas. Sopo sing iki? Mbenten iki kula ya. Wis jelas Ya ning omah pikir ngomah, sing penting lek kerja ya kerja. Iki dudu wong omah kok. Perkara streaming bojoku ora mungkin njuk streaming wong wifi ini tak pedhot di sana. Lah terus kepiye hubungane ya ngopo nek ning kene iki nggone ngendi ya ora usah dilebokke ati. Ya termasuk grupe Mas Cahyo iki. Adang kala iki enek. Kula aku nyangani sapa jenenge Umi. Mesti nesu mergo suwi tak sang. Ya dikandani to. Ora paham kadang-kadang iki ndak trimo dek. Suwi tak sangoni ngono kuwi. Cemburu ngono kuwi. Nggih Mas Cahyo. Lagi ngerti aku Pak. Nggih. Sopo kuwi? Berarti yen cemburu wong wedok sinden berarti. Nggih, malah ngono jenengan. Sopo tak kandhanane tak ukurane wong niate dikandani nek ra kenek sesuk ben rasa dijak. Ngono lho. Kae to. Senes Mas. Lho, anjinge kuwi. Sing nomor 2 kan jaba. Senes niki Mas. Lho, kula yo sira bentuk. Oh, Mbak Valisa iki. Senes. Gendut niken. Senes. Lah sing ndi? Menika Mas. Jadi mungkin lek wong nyangoni Umi niki mesti nesu mergo sanu mboten kula sangoni Mas. Kowe iki statusmu iki apa kowe iso kowe ngomong ning kaya ngono bukesi kok nesu iki lho. Mantan kula Mas. Mantan apa? Ya. Bukesi ayu kaya ngono raimu kaya dibar ngono.
Don't look from the outside, but from in the heart, Mas. Jangan melihat dari sisi luarnya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Ayu ki tresno wingko kapan kencana kapan wingko, Mas. Kadang kula elek Mbak Kesi Ayu ning Mbak Kesi tresno kali kula niku ndelok kula gantenge ramu, Mas. Tapi nun sewu, yang maaf ya yang ya. Yang gendengmu melotot iki ora. Sampai tak ngerti statusnya Ayu Kesi. Ya apa to iki? Dalam Apa iki? dalam tatanan gon keluarga. Iki kok kenyang apa jenenge iki? Ayu Kesi ki sing mengku Saiki lah, tapi kan dia kan bekasku. Masa lalu ini digulung, membuat lembaran baru. Ojo dibuat mungkin sing biyen. Ora langkit kowe. Mulane aku mau nyangoni Umi megahnya nesu iku. Loh, ya wis kuwi rasa mbok omong iki garwane kok ngono iki. Tapi aku yo jujur ngapa lho iki. Loh, yen kok ganteng tenan to? Ngekal yo to sing ketenge kowe lho. Aja banget lah. Ora apa tapi yo nek dike. Lambene elek kabeh. Tak komen masamu. Lho, iki lho pamundute Mbah Noh kulit iki. Ayo. Podang kening to. Sambung wanci dalu. Tak kira sak sambel kemana. Dalam. Tebalo kangen aku. Nggih. Bari sok ben poso. Nggih. Yang penting seniman ya seniman, agama ya kudu ngetutnya apa sing ndak dilakoni kabeh kaya iki. Poso ki ngepos rasa. Ya no poso alhamdulillah kok senting lho. Ya. Cetuken Pak Om. Jenengan dia poso. Lho aku ki salah tak mokel aku. Wah, elok kuwi. Oleh tenang kowe, taat kowe, apa kowe. Ora poso. Sombong iki. Sarapan. Kagem bawa betul. Nggih. Handang kula, Om. Oh. Bes, telikone sampe duwe. Balik rono kae. Udah. Kuwi konsep. Kabeh konsep terus obong temen. Ambok kowe nek pengen mut-mutan muten ndase kuwi. Wong kok kenyiheran kok. Yo, Umi. Alhamdulillah suarane ya utuh bisa. Alon wae nduk. Sing penting kuwi nikmat. Nggih. Ngeten iki nggih termasuk ibadah Mas Ayo. Lah kok saged? Nggih no, ngetokke swara sing mirengke kepenak, jur gawe senengi atine wong akeh. Nggih. Iki nggih ibadah. Nggih. Mboten lho. Kula sampe barang ngene iki ya dipikir. Keterak 500 kok bener-bener kok. Yo bar iki poso. Lah duh mriki jan. Wong kuwi judul rezeki pati derajat pangkat semende marang Gusti. Ora usah dadak mbok pas sumelangke. Iki mek nuturi ra keblok blas. Kok tak ijoli mari ngene, ngono lho. Engko potongan lehmu kelong pira? Anggarane awake dhewe potong di ijoli. Potong di wong lunas kok ndek kenane entek. Tegese panitiane tertib kuwi. Lho.
Sik, Nduk, stop, Nduk. Bentar. Pak sing ning ngarep Videotron niku, Pak. Pak bakul kopi. Niku lak beto pop mie to. Pop mie lak biasane cah cilik-cilik seneng. Yang parike sing cilik-cilik ngaji niku. Pop mie niku yang parike. Yang ngadeg pun jan niku sik. Sik yang ini ora tak atasi angel. Nggih Mas Ayu nggih, pecat. Nggih. Nih pop ini iki. Nah. Nih, pencak cilik-cilik seneng. Panjenengan niki golek berkah kok iso. Ah engko ditutupi cah cilik-cilik ngoten pundi ya, Mit. Nggih. Nih sing alit. Nih, nah, penayokan sih. Sing cilik sik mesake. Nah, sing cilik sik. Nih. Nah, cilik. Nah, sik. Nih. Nih, sing arep pamit. Pokoke Pak Harsono barokah itu bumi ini. Ini Pak. Nah. Bukan sih. Nah. Mas Luduk bayari sih kan. Ngono lak penak to kok iso. Dompet mulai. Sasi ruwahe penuh barokah, Bro. Dompetnya kelusuk. Oh. Gini. Wis ora nang dibayari sih, tidak piro. Lah ora kok bayar isin lho kowe kudune. Sono ki piyayine blobok. Enggak gak oleh ngenteni kok iso. Sak lembar kok. Lho paling ora ki yo melu seneng to kok iso. Piro ndak itu? Trase pinten, Dik? Hah? 100 wis ono ndang ditungi sih. Mosok minumnya 100 lho. Wis to, dadak penyiran kok iso ngono. Ayo sing ikhlas lah. Minumnya 100 gon ki lho pitung. Nggih to, ya to, Nduk. Nggih. Kula sampean barang iki ya contoh hukume. Nah. Ono. Ya to Mas Cahyo. Kok panjenengan gawane katang iso kala leken niku ya. Ah, betul. Cak kopine piro? 200.000. Wis sisan kopine ben diunjuk kok. Bisa kedula. Ya sing alus ikhlas lho iki. Cuk. Yo golek rezeki halal kok ya. Kae delok kiai sepuh-sepuh mau ta penggalihe ngono. Ono wes, ono kopine kok ngedunge. Sampai pisan. Lah, kae bakal aku ini Pak. Bakal aku. Dek tak lunasi wis dek wingi to bentek pisan. Sesuk poso ya ben merongos kuwi. Oh, Kare nang wis oke. Ah iya. Yo. Ingkang rupeda nyuntak tresno satya mungsana Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Bapak Hari Wuryanto sekalian Ibu saha Pak Dr. Purnomo ingkang sampun dipun lantik mongko dados Bupati Wakil Bupati Kabupaten Madiun. Insyaallah awake dhewe sowan besok tanggal 19 April Mas Nuju. Alhamdulillah. Nggih. Pak Haji Heriwur nggih. Nggih. Wis, kowe niki toto adil latihan. Ayo. Diundur lah. Ugi kula aturaken dumateng Pak Darno Wono Asri ingkang sampun kepareng nimbali kula rumiyin matur nuwun rawuhipun. Ya, Nduk, masuk, Nduk. Umi Habibah. gambarmu
Matur sembah nuwun. Menika ugi kulaturaken dumateng keluarga besar Radio Madya FM Madiun. Wah iya nggih. Sembah nuwun sedaya kemawon.